Lenalon. Nah. Aja muni matamu. Ya matamu ra oleh to. Matamu. Matamu ra oleh, dasmu ra oleh. Ayo retine. Mboten pareng. Nggih, nggih, mboten pareng. Aja ndas. Dasmu ra oleh, matamu ya ra oleh. Aja ndas. Iya, dasmu ra oleh. Patak. Patakmu oleh. Patakmu kuwi kok malah. Iya. Oh, nggih wonten sambel kemangi, wonten lali janjine derek. Apa? Derek. Nderek ki mobil mogok ditarik kae nderek. Ngikut maksudnya. Nderek. Yo derek. Kane ora banget nderek. Derek. Derek. Ini iso ning ya arep kecethit ilate. Iya. Derek. Kayak mbak ya aku. Apa? Derek. Oh. Iya persis kowe. Iya. Wes gak dipangan iki anting ket mau pengen mangan iwak Pak ra iso-iso saiki. Anting. Gak dipangan iwake. Ayo gak dipangan mumpung Mbak Elisa nembang ki kowe mangan no iwak. Iya. Ra iso disuwe lho, ya untumu sing salah. Oh. Wih, ra kurang ajar to kowe. Kuwi karo kancane kok ngonekke untumu sing salah. Untune iki salah apa? Ora salah ya, Pak? Ora salah, meng carane le mangan le kleru. Nek ngono. untune iki padha le balung. Ora ya. Kok ya untumu ya kaya ngono ki ya kaya ngene. Padha kok untumu sing salah. Sing salah cara mangane. Cara mangane. Biasane dhek kan kudu dijual di dhek nang mangan ning kono Banyuwangi kono lak iwak to. Oh. Nek kene ra isin, gayane dicuwili ning iwake mencelat. Anggere dicuwil mencelat. Wis ge di ngono. Yo mesakake. Mesakake. Sakake. Iya. Den yo ngono. Ayo Mbak Elisa, monggo jumeneng Mbak Elisa. Ya. Mbak Elisa iki mau bengi ora iso sowan ning Ploso Ndada Payu. Ya mergo ya drop kesehatane. Ya. Dadi dadak ngombe obat terus lagi waras esuk mau. Kok waras esuk bareng? Aku ya gumun kono. Iya. Iki le gejala edan ya mari. Kali meriang ya mari. Wes alhamdulillah sowaning munggi wareng kene iso komplit. Ya. Alhamdulillah kula sowan pundi, Pak? Munggi wareng. Munggi wareng. Nggih, sowan nggih Pak Bu. Iya. Sene tekan kene adoh ya lumayan ya, Pak. Ya lumayan nek saka Ngayujo ya sak jam setengah. Jam setengah. Iya. Kalau wingi dereng saged sowan Semanu sak menika den Semanu kula. Semanu. Heeh. Kuwi anu Kecamatan Semanu. Ke desa apa kecamatan nggih? Desa napa kecamatan? Desa kecamatan luru-lurune. Ya jembare ora jamak. Jembar. Ngalang-alang ngombo kae ya isih Semanu. Mau bengi Ploso ku ya isih Semanu. Aku nganti mikir jembare Pak Camat ki apa ora lempoh aku ya. Iya, gedhe tenan Semanune. Lek mubeng menyanjangi rakyate apa ora? Nek tok bandingke karo Pak Wakil Bupati ayo. Iya malah saya kuwi saya pekerjaane yang luar biasa. Tapi muga-muga pinaringan sehat. Ya. Amin. Ngono, tabah ikhlas menyali Bapak Wakil Bupati, Ibu Bupati kepareng nyambangi ora warganing kabeh. Amin. Kuwi kata-katamu ora waton, iki ana Pak Wakil Bupati. Mboten waton, kan aku mengamini tok. Ayo engko nek omong. Nek waton ndalange. Ora waton. Nek omong kuwi lho, ngomong ki soalé basa Jawamu durung tertata rapi. Oh iya, oke. Basa kasar isih tok campur basa halus. Iya. Lenalon. Aja muni matamu. Ya matamu ra oleh to. Matamu ra oleh, dasmu ra oleh. Ayo retine. Mboten pareng. Nggih, mboten pareng. Aja ndas. Dasmu ra oleh, matamu ya ra oleh. Aja ndas. Iya, dasmu ra oleh. Patak. Patakmu oleh. Patakmu kuwi kok malah. Iya. Nyekar Mbak Elisa. Nggih. Nyekar napa? Nyekar iki ana sing nyuwun pirang-pirang mau lali janjine ya ana. Ya tembang kangen ya ana. Nggih. Sing iki sing lumantar WA mau akeh banget sing padha nyuwun. Ya. Apa tembang kangen? Ki arep ngaturke apa?
Wong nggih wonten sambel kemangi, wonten lali janjine nderek. Apa? Nderek. Nderek ki mobil mogok ditarik kae nderek. Ngikut maksudnya. Nderek. Yo nderek. Kane ora banget nderek. Nderek. Dene iso ning yo arep kecethit ilate. Iya. Nderek. Kayak mbek ya aku. Apa? Nderek. Oh. Iya persis kowe. Iya. Wes gak dipangan iki anting ket mau pengen mangan iwak Pak ra iso-iso saiki. Anting. Gak dipangan iwake. Ayo gak dipangan mumpung Mbak Elisa nembang kowe mangan no iwak. Iya. Ra iso disuwe lho, ya untumu sing salah. Oh. Wih, ra kurang ajar to kowe. Kuwi karo kancane kok nguneke untumu sing salah. Untune iki salah apa? Ora salah ya, Pak? Ora salah, meng carane le mangan le kleru. Nek untune iki padha le balung. Ora ya. Kok ya untumu ya kaya ngono iki ya kaya ngene. Padha kok untumu sing salah. Sing salah cara mangane. Cara mangane. Biasane dhek kan kudu dijual di dhek nang mangan ning kono Banyuwangi kono lah iwak to. Oh. Nek kene ra isin, gayane dicuwili ning iwake mencelat. Anggere dicuwil mencelat. Wis ge di ngono. Yo mesakake. Mesakake. Iya, ayo dibawani. Napa niki ne? Lah ya terserah. Lali janjine. Ya siap. Mengko gek Mbak Tatin. Nggih. Dina Minggu kang tanti dina Minggu kang tak anti tinemune ngaya Cek. Nek DM ki rasa nganggo mic. Oh iya lali. Nek DM ki mike disingkirke lagi ngono kok. Ming DM kok ngrungokke masyarakat. Iya, iya. Jebul mong lali janjine anane pijer semaya pinter golek alasan Waduh, gendere apik ya, Pak. Tuling. Apa nih? Iki lho, Pak, vibration nih lho. Vibration iki apa? Getar. Vibration, getar. Basa keren. Nek jeneng wong ki aja tok padake HP. Hah? Jenenge Pak Geter kok diganti vibrasi. Lah iya, getar kok kan ke kuwi jenenge vibration. Geter, Pak Geter. Geter. Ayo saking trampile kok. Terampil. Berarti genderane iki manut cengkok. Iya. Pengendir. Iki mbiyen yo nderekke Mas Mantos suwe. Mas Mantos. Sapa? Mas Mantos. Almarhum. Oh, almarhum. Itu salah satu seniman luar biasa di Gunung Kidul. Dari Gunung Kidul. Pencipta maestro. Maestro. Apa maestro apa? Campur sari. Campur sari. Iya. Kondang ya, Pak. Kondang kowe rung lahir. Ya dorong. Dorong. Tekan kene dorong. Aku wis ora percaya
Iki kok aku malah kaya nggawa bakul obat to iki. Semanjur, banten wis ya mawon, monggo. Gak salahmu entuk telu. Iya ya, Mak. Arek ya ciri khase ngono kuwi. Aku ngeprak dimatke karo anting. Jem-jemane ra tau bener. Tak tundung, breng, tak tundung, tak tu. Wah, terus keplok. Iya, salah meneh. Seneng banget nek dalange kleru. Iya. Ayo mulane aja sok nggarapi mengko dak.